Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi fahab li taubatan waghfir dunubi fa innaka ghafiru dhanbil adimi. Du pangeran kula sanes ahli suwarga nanging kula boten kiat wonten neraka. Mugi Allah paring taubat dumateng kula lan ngapura ing agunge dosa kula. Ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi fahab li
salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Urip ning alam dunya ora salawase, kaya wong lelungan ana dalan mampir ngombe. Oma gedung swarga kanggo wong kang padha iman, utawa neraka kanggo wong kang nurut setan. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Urip ning alam dunya ora salawase, kaya wong lelungan ana dalan mampir ngombe. Oma gedung swarga kanggo wong kang padha iman, utawa neraka kanggo wong kang nurut setan. Rabbana ya Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, kula nyuwun ngapura sekadahe dosa kula lan dosane tiyang sepakali kula lan dosane mukmin lanang lan mukmin wadon. Rabbana ya Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, kula nyuwun ngapura sekadahe dosa kula lan dosane tiyang sepakali kula lan dosane mukmin lanang lan mukmin wadon. Sallatullah salamullah ala taha rasulillah rasulillah
Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sandangane diganti putih, iku tandane rapi somule, rapi somule. Tumpaane kereta dawa, rudha papat rupa menungso. Tumpaane kereta dawa, rudha papat rupa menungso. Cucukane omahku tanpa bantal, tanpa klasa, tanpa klasa. Ditutupi di anjang-anjang, diuruki di siawur kembang. Ditutupi di anjang-anjang, diuruki di sawur kembang. Yen umai ora ana lawange, turu dhewe ora ana kancane, ora ana kancane. Tangga-tangga padha nyawang, padha nangis kaya wong nembang. Tangga-tangga padha nyawang, padha nangis kaya wong nembang. Salatullah salamullah ala taha rasulillah, rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ya Rasulullah salamun alaik, ya rafi'a sya'ni wa daraji, adfatan ya jiratal alamin, ya uhailal judi wal karami, ya uhailal judi wal karami. Para sedulur mangertenono yen ing alam kubur bakale ana pitakon enem perkara, kudu bisa anjawab sira, kudu bisa anjawab sira. Kaping sepisan pitakonane, Gusti Pangeranmu iku sapa? Nuli jawab kelawan ceta, yen Gusti Allah Pangeran sira, yen Gusti Allah Pangeran sira. Kang kaping pindho
pitakonane sapa iku Kanjeng Nabi nira enggal jawab kelawan ceta yen Nabi Muhammad Nabi kula yen Nabi Muhammad Nabi kula kaping telune pitakonane ya apa iku agomanira jawabane ora ana liya ya iku Islam agama kula ya iku Islam agama kula kang kaping papat pitakonane kiblat ira ya iku apa Baitullah iku kiblat kula kaya mangkono jawab sira kaya mangkono jawab sira kaping limane pitakonane ya apa iku panutan ira kitab Al-Qur'an jawab sira ya iku kitab panutan kula ya iku kitab panutan kula kang kaping enem pitakonane ya sapa iku sedulur ira kaum muslimin uga muslimat ya iku kabeh sedulur ira ya iku kabeh sedulur ira ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani wa taraji adfatayya jiratal alamin ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi la salatan daimatan bidawami mulkillahi sapa wonge wani
ninggalake salat titenono yen sira lagi sekarat loro banget nganti ora bisa sambat ditekani pirang-pirang malaikat sawise mati dikubur ditinggal lunga ditekani malaikat ingkang loro malaikat teka nggawa alat siksa mula hati-hati urip ning alam dunya Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi do elinga iki zamane wis tuwa tuntunan agama do dianggap kuno lakonono ajarane wali songo sing ra kersa aja nyacat aja ina ajarane wali songo warna-warna zikir tahlil kirim donga lakonono maca Quran lan sholawat kulinana ziarah kubur aja nganti dilalekno ana carane tawakal lawan budaya umpamane kaya Sunan Kalijaga pituture mlebu ati ora krasa tuntunan agama bisa diamalno wis kabukten rikala jaman samono akeh para manungsa nyembah Brahala
sadar laku musyrik ditinggalno padha nderek ajarane wali songo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala